Halo, Bubu. Iya, Bubu. Ada apa? Kamu sudah selesai masak ya? Udah dong. Tadi aku masak ayam telur asin buat tamu-tamu yang silaturahmi ke rumah. Kamu mau? Pantesan bau sedapnya sampai ke sini. Kamu kapan kesini? Udah kangen banget aku, Bubu. Iya, sabar, Bubu. Kita nanti main bareng kok. Oke. Ingat, aku dan kamu ya. Dunia milik kita berdua. Kok gedeng aku? Peh, wedok Andi tenyok sing mbok telepon iket mangi, ora duwe ngesakne. Lah nyapa to, Dul? Aku lo telepon pacarku Dewi. Ki wedok Andi sing gelem arep kowe lho. Loh. Dul, awakmu liru Dewi aku mau mari teleponan karo cah iki. Lah yo. Lah tapi kuwi wayu e, Nyok. Kok gelem ya karo awakmu? Padahal kan rupamu koyo codot. Lah aku Dewi lho sampai ra percaya, Dul. Lah wong kowe dhewe lho ora percaya ndane yo aku. Lah iya, kok gedeng aku. Dul, apa maneh pas dolan mung luru to? Jejer mlaku bareng. Kuwi lah aku sampai isin. Lah nyapa to Nyok kok isine wong pacarmu ayu isin. Lah wong padha alok Jadi aku ngoni-ngoni. Walah, paling maksudnya wong-wong kuwi dikira cah wedok kuwi nuntun kethek. Paling tuh. Tapi yo mbung jenenge jodoh. Aku ora ngerti to, Dul. Lah terus ceritane awakmu iso petuk cah wedok ayu iki lho, piye Nyok? Dijaraki cah lanang limo, Dul. Lah terus Ya tak parani to, Dul, wong cah lanang kene ya kudu wani nataki. Nek cah wedok di ngonokne, kowe izin wani Nyok? Ya wani to, Dul, padha mangan segone kok ra wani. Mari awakmu gak ero dhewe lho. Tak critanana sampai lambeku jeber paling ya panggara percaya. Lah, cah lanang limo kuwi sakal kuwi langsung budal di rumah sakit anggitmu. Mosok Nyok? Lah nyapa nek rumah sakit? Ya nggo aku tetul. Walah, tibake kowe ta sing remuk. Ya jelas tetul, saiki bayangno aku wong sitok ijen ya, musuh wong limo. Mbok kon menang kondi. Aku urip sampai saiki lho, bejo-bejone awak. Lah, kere. Tapi awakmu lek sik utuh to? Ya lek masalah awak panggah utuh, Dul. Ya cuma iki tok lek gak iso balik pulih. Peh, berarti cowang kamu iso nyomodot ngono kuwi nek sejarah ya Nyok? Iya, Dul. Kita P3 wong loro ya. Kita rahasia kita berdua. Aja sampai enek wong tuh. Isin aku. Oke Nyok. Gedeng aku. Pak No. HP-mu unikat banget. Halo, piye? Pak No, kira gue sampean sido dikirim rong truk. Beh, kok rong truk piye tolong aku pesen tuh 10 truk. Beh, kok panggang garangan iki ae? Minggu ngombe kopi sak gelasan jeblokne lincak. Dul, kopi Dul. Yo. Dut, kowe mulai saiki aja ngenyek penyok. Lho nyapa? Kowe lo kalah saiki karo penyok. Penyoke pacare Uwayu. Kuwi ya wong. Lho, gak percaya to we? Dudu ana Nyok. Menika, Bos. Loh,
to, Nyok. Telepon karo Plonto iki, Nyok. Peh, jawawu kowe. Engko gegek salah lihat. Masalah bocah iki nek ditelepon sakliyane aku, ora mungkin diangkat, Dut. Pah, kok ya ramen potonganmu kayak drenges no. Sudah. Iki jenenge nek Dita to. Iya ora? Sita, Dut. Berarti Plontomu yo nelpon cagi barang to? Iya, Nyok. Gaplek. Plonto bakno yo dolanan litai kok geding aku. Dita, Nyok. Kok Dita piye to? Lah aku mbok Nita itu piye to, Nyok? Wong HP aku ora gablek kok. Alah kere kok geding aku. Tenang ya, Dut. Panggah tak warai carane. Mbok menawa besok iso tuku HP. Kok koyo garangan nek diarepe cahayune koyo ngene. Lah nek cah iki, Nyok, pase karo aku. Iya ora? Raimu. Nduk. Piye, Mbok? Rasa nyandi-nyandi di omahe. Adik ditunggoni. Lah engko lek adik nangis, digene susu ya. Mbok air budal janggosik. Heeh, Mbok.